Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dengan grup. Vokal putri mas berapa vokal putri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kunjung pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh bini sepuh sedaya ingkang tuhu kawula bektosi, Bapak Kepala Desa lan sedaya pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh ingkang kula hormati, Bapak Camat rawuh Camat Wakil nggih lan sedaya staf Musbika ingkang kula hormati, Ibu Entri anggota Dewan Provinsi Pinarak Tenglebet lho Bu. Rencane anak kula nggih DPR Pak Sragen fraksi PKB. Dongane ya Bu mengki dados melih nggih. Allahumma amin. Bu Entri ngoten. DPR sanese sing rawuh enten mboten iki. Tak dongakno sisa. Kula nggih DPR Bu, Dewan Pengajian Rutin. Ingkang kula hormati, langkung-langkung datang segenap panitia penyelenggara pengajian dalam rangka tasyakuran pembangunan Masjid Nurul Huda Tempuran Pandan Retno Serumbung derek Magelang nggih. Ingkang kula hormati Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang dipun rahmati Allah. Kok akeh ibuke to mangsaku. Enten apa Bu? Pak enten pundi bapake? Mosok akeh rondo kene. Sehat ya Bu? Jan boten kepanasan Bu boten Bu. Ira pengen anu to, pengen mesane kula to. Mas nyata panas-panas. Oh ya panas nek. Nggih. Ugi dateng
adik-adik, para santri, para generasi kang kula tresnani, kanca-kanca grup seni selawat Rebana Wali Songo Sragen ingkang kula banggaaken, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur puji syukur alhamdulillah siang menika kula sak rombongan niki saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen saged sowan dumugi tempuran Pandhanetna Sumbung sesarengan kalian bilang sedaya derek hormat nyekseni utaminipun ndongaaken wontenipun acara tasyakuran pembangunan Masjid Nurul Huda kanthi manggih wilujeng. Alhamdulillah. Kula sak rombongan sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dhateng panitia atas undanganipun, wekdalipun, kapitadosanipun. Kula didhawuhi matur kangge derek jangkepi acara pengajian siang niki. Mugi-mugi mangke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun. Allahumma amin. Kula eling-eling kok nembe niki kula ceramah teng mriki, Bu. Nggih, leres. Lah kertas iki pundi kok undang kula? Oh, teng YouTube. Jambangan. Nggih. Mboten kula dereng kertas tradisine mriki. Mriki nek pengajian rampungnya jam pinten, kula tak menyesuaikan. Jam kang saling ora umum. Niki jam kula jam 2:30 kurang sak menit waktu Indonesia bagian tempuran. Jam gangsal yo suwe no Bu. Kuat jam 5 kuat jenengan? Wis gak kuat aku. Kula yo gak imbang masuk sing ngisor kuat, sing dhuwur gak kuat piye yo. Sak cekape mawon nggih. Wis pokoke rasa diwatesi ngaji kelas-kelasan mawon Bu. Kula mungkin nek kesel yo leren dhewe kok. Wis penak-penakan. Matur suwun. Ibu-ibu ngersake dawa apa cendak asline? Oh seneng dawa. Gak bahaya tak? Pak seneng suwe apa sedela? Udah dawa terus suwe ngajine iki lho. Nggih sak cekape ya Bu. Lah kesing mburi ya nek uang oleh. Astaga, nggih Bu pun kesane uman geger ya karepmu. Nggih sak cekape. Para rawuh ingkang kula hormati, ingkang salajengipun kula sak rombongan estu niki derek bingah, derek remen sanget ngaturaken selamat datang panitia atas terselenggaranya pengajian niki. Masya Allah, pengajian sing rawuh kathah, rapi, aman, tertib, terang. Wau pun jamaah nggih. Mboten susah barudan ki arep terang bingung apa to. Kan urip niku barawan bengi ngoten to terus to nggih. Barudan terus iki terang nggih. Sing rawuh kathah panggunge ya kaya Indosiar tok niku. Sone ya cetha, jelas sone nggih. Oh, tak dongane laris Mas, sone Mas. Tepuk tangan dulu untuk panitia, luar biasa alhamdulillah. Nggih, kula sagede kali kanca-kanca namung derek urun donga Bu, Pak. Nyuwun kali Allah ingkang Maha Kuwas, mugi-mugi acara niki dipun ridhani Allah, dados amal saleh. Kok gak amin yo? Astagfirullah, ngajak dawa. Sing dhuwur metenteng kok sing isor meneng ae. Baleni mugi-mugi acara niki dipun ridhani Allah, dados amal saleh, beto manfaat dunia ngantos akhirat. Allahumma amin. Ngoten nak kompak. Selawat lan salam mugi katur dhateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha pikantuk syafaat. Amin Allahumma amin. Bu, ngertos syafaat? Ngertos? Napa syafaat niku?
pitulungan. Syafaate Kanjeng Nabi berarti pitulungane Kanjeng Nabi. Betahke pitulungan mboten jenengan? Mboten asline janji pengen mlebu swarga apa neraka? Swarga. Terus swarga niku panggonan sae napa mawon? Sae. Berarti sing manggon teng swarga nggih kedah tiyang sae. Ngibadahe jenengan pun sae napa dereng? Lho piye iki kok? Cobi pengen mlebu swarga. Allahumma amin. Swarga niku panggonan sae. Leres? Berarti nek panggonan sae sing manggone kedah tiyang sae. Jenengan ibadahe pun sae napa dereng? Nah piye iki? Nggih bener niku lah sing dimaksud kita sedaya nyuwun syafaate, nyuwun pitulungane Kanjeng Nabi. Alah roh tekan wis gak gatek Bu ya. Ini wekku. Mantap men Mas. Ya Allah. Oke, kula kertas ceramahe ben suwe ben dawa. Kita ngoten ta? Ember ae Bu malah gorene. Guyon Bu, guyon nggih, guyon. Guyon niku anu Bu, seneng niku sehat ya. Mohon tak baleni iki penting Bapak Ibu. Awake dhewe kabeh pengen mlebu swarga. Lah kata ta? Muga-muga keturutan Allahumma. Swarga ki panggonan sae sing manggone kedah tiyang sae. Padahal ngibadahi awake dhewe dereng sae. Mulane nyuwun syafaate Kanjeng Nabi gitu maksudnya aku. Kok yari sapa? Saged ditampi nggih. Lho niki penting niki. Dadi sing kita arep-arep kalih Bapak Ibu siji rahmate Allah. Soale tiyang mlebu swarga niku mboten mergo ngamali tapi mergo rahmate Gusti. Nomor kalih ngarep-arep syafaate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah supados kita pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, monggo dikathah-kathah kemawon sholawat. Selawatan sih setuju? Sing judulnya apa? Lagu lawas Anyar belum manut. Sing anyar urung dadi kok. Sing lawas rada lali suwarga tansah. Niku saged. Oh, langsung sing ngantuk tangi lho. Ya, tiket swarga ya. Alon-alon karo tadi jam 5. Suwarga tansah mengolahake itawe sakit kanggo sapa wae. Suwarga tansah mengolahake itawe sakit sapa wae.
lho Bu. Astagfirullah malah merem-merem kepenaan lho. Ya Allah iki lagu populer lho Bu, lagu kula niki. Dongane uga kemanfaat ya Bu. Yo penyanyi dangdut campur sari napa-napa do apal kok kene malah waduh liyer-liyer. Napa anu selawate diganti sing gampang ya. Ya Rasulullah saged. Saged? Kita tes dulu Bater. Ya Rasul. Terus salamun alaik. Nggih, terus ya Rabbi. Ya Allah. Ngangge ya Rasulullah mawon. Anu nduk manut pengunjunge. Ngomong Bu. Sing selawate banter ikhlas tak dongan undang iso ziarah Mekah Madinah. Ora demune iki kok. Sing selawate banter ikhlas muga-muga utange ndang lunas. Ketara utange akeh. Iki donga sae lho Bu. Sing gak selawatan muga-muga gak apa-apa. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Betul? Gak usah dijelaske cetha to piye. Ya nek krungu lagu Rebana Wali Songo aja mung seneng lagune tok. Iki pitutur kok nggih. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak Allah pancene gampang. Ngajak marang kasengsaran 1 2 3 ya Rasulullah. Swarga mugi berkah selawat kita bergantung syafaat Allahumma. Ya Allah nyuwun iyup ya Allah. Lebih ngaji. Teruskan niki Bu nggih. Lah siang niki temane tasyakuran pembangunan Masjid Nurul Huda. Enggal niki nggih. Jamaah kathah. Nah subuh rame tekan jombong ngoten nggih. Lu malah belas gak mlebu. Bapak Ibu kang kula hormati, kula ngaosi namung enteng-enteng mawon, gak usah abot-abot, gak usah dhuwur-dhuwur, gak usah angel-angel. Sing gampang-gampang, sing enteng kok sing penting iso dilakoni. Ngoten ya Bu ya. Nggih, sesuai kali temane monggo bulan sedaya. Ojo nganti ninggal sholat 5 wektu. Syukur dikulinakne berjamaah. Dikulinakne sholat berjamaah teng masjid, teng musala. Madhok nggih? Mboten mawon, Pun. Kula nu ganti gumun, Bu. Cerita sholat terus mawon. Ojo nganti bosen. Piye wong Indonesia niku yo wis ngeten niki. Masyarakatnya mayoritas yo Islam. Tapi nek digoleki sing salat ngono yo lagi piro? Pak Lurah wae enggak temu. Penduduknya mriki sak kelurahan sekitar pinten malah? Sekitar 1.500. Masa sithik men. Masa 1.500. 4.000 luar biasa. Anu nggih mayoritas Islam agamane nggih. Sampun salat pinten? Tekok lho. Katakan ya separuh enten nggih. Separuh lebih nggih 90%. Sing salate berjamaah teng masjid wong pira? Betul-betul. Nek pas subuh
Ya Allah. Lha iku mun Bu. Lo ngaos teng pundi-pundi Bu kotake mengke Bu kotake mengke kula mau dipeseni panitia kok. Mungkin tak aturi wektu nggih, pun. Ngaji sik kok. Aman. Yes. Bapak Ibu wong kula nggih bendinten keluyuran teng pundi-pundi sing ngeten iki silaturahim. Pengajian nggih pengunjunge kuwatah pengajian niku. Sak lapangan ya Allah padha. Mau saiki usum selawatan ibu ya, wonten do gendera semua, mboten napa-napa monggo. Kula mung kuwatir kok gak selawatan ngono ya tak gak salah. Gak bahaya to. Gitu. Monggo selawate ya, salate ya. Ngoten to nggih? Dadi kadang-kadang niku masyaallah. Nggih jenenge masyarakat. Ana sing kadang ngajine sregep, yasinan sregep ning ya salate urung. Mriki napa nggih enten? Syukur serata berarti. Tahlilan ya gelem ziarah kubur Wali Songo, ziarah Wali Songo sregep, tapi yang ngerti basa salat kok do angel. Mila santen niki nggih kula nggih ngelikne awak kula dhewe nggih Bapak Ibu sedaya jamaah sedaya monggo salate 5 waktu jangan ditinggalkan. Setuju ya Bu ya? Syukur-syukur dikulinakne salate berjamaah teng masjid teng musala. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa ishrina darajatan. Sholat berjamaah niku ganjarane tikel 17 nek dibanding sholat ijenan ngeten. Pripun saged ditampi nggih? Jadi penting niki. Anu sik kok nyelingi kotak mubeng kok malah panitia bingung nek lali kok. Selingi sik. Wong kula diberseni panitia Pak Yai mengke nyuwun wekdal panitia ngubungne kotak infak ngoten lho nggih. Kali selawatan sih ya Bu ya. Enggak dadi rogoh kantong kayak tok pipis kayak kok mule. Oh mboten. Enggak dadi rogoh kantonge. Aku tak yo melu kene tak. Duitku tak dunganane wit duit golek kanca ya wit. Betul mriki Bu kotake Bu, betul kasih Bu siji Bu. Betul mriki. Nah, tak golek kanca wit duit sing sedekah, muga-muga rezekine tambah barokah, keluargane tambah tentrem, anake saleh-salehah. Sing gak sedekah muga-muga ya gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Kali selawatan ya Bu ya. Ya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana untuk kasih betul. Kenapa? Pengajeng ini. Ya, lagi buat mlaku. Ana kontak mlaku mrono, mlaku mrene kaya biasane. Lamun biasa to, Bu? Golek infak mari ngono sak ikhlase. Setuju? Gujariyah masjide. Allahumma sing ra nggawa duit becik utang kan. Ora apa-apa utang ya oleh. Sing penting teko ngomah utange nang dibalekne ora apa-apa kok susu. Enggak. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana kok derek Bu. Kok sampun nggih. Muga-muga keliru arep 1000 keliru 100.000 ya. Lha ku tanduramu dhewe kok. Moga-moga dirampungne. Sing gak nggo duit gelange dipurut ya oleh Bu. Oh gelang karet.
Mboten sak ikhlas ya, Bu. Ana kotak mlaku mrene mlaku mrono. Golek infak monggo sami maringa. Ayo to, Bu, sing bentok arta, sing boten bentok nggih boten napa-napa. Wong ngamalke ora mek. Gitu nggih. Sing medit-medit besok bakal cilaka titenan. Kok coba gawe present wong pandang retno aja ngono lho ya. Aja kene wong lomo-lomo. Sing gelem ngamal muga-muga mlebu. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim kirim panitia nek pun rampung terus dihitung sisan bener apa kayak biasanya ditenggok ya Bu ya monggo dihitung teng dalem mriko. Nah. Ikhlas mboten Pak Bu? Ikhlas. Sedekah kudu ikhlas Bu. Ikhlas yo ilang ora ikhlas yo ilang wis kadung dicemplungno kok gak ikhlas. Sing ikhlas insyaallah niku dadi tabungan jenengan. Mungkin tentunya ditambahi rezeki sing luwih manfaat luwih barokah. Allahumma. Rasa kuatir Bu jenengan. Ketoke duwe tak jiran longi ngoten to. Nunggu hakikate tambah sedekah. Kaya wedang lho. Wedang iki nek pengen dijoki dilongi sik. Kok gusu to? Bener bener. Nek pengen ditambahi dijoki dilongi sik ngoten lho. Kok kita gak setuju gitu ya dilongi joki terus nek ilmune Gus Dur niku jare terima kasih setelah nerima ngasih mungkin kok setelah ngasih nerima lagi lebih banyak kan ngoten Bu. Gak ada praktek kalau terima kasih enggak Bu bareng Bu kalau tak sing terima jenengan sing ngasih ya terima niku nyukuri rezeki carane ngoten niku aja terima tok gak ngasih blas wong kok mangan tok terus gak buang ra ya dadi apa Bu sakit tok mosok ngombe tok gak pipis ku piye ya sing normal to ya ngombe ya pipis ya ngono urip niku dadi ya terima ya kasih ya terima ya paham ora iki kok nek jenengan terima tok gak ngasih bahaya Pak wong mung nampa tok gak ngetokne blas bahaya kok geleme ngasih dadak dipaksa krungu dipaksa ora gak penak to gak Gusti Allah kuwi sak kersane lho Bu nek maksa wong lho roh-roh setruk gitu loh akhirnya dipaksa butuh ragat berapa puluh juta gitu nggih roh-roh itu gara-gara ragilem ngasih zaman uripe mulane sedekah iku marasno penyakit bener mboten Bu oke lho wong lara kadang-kadang terus gara-gara sedekah terus sehat lara opnam nang nggone rumah sakit sedekah dokter 3 juta terus sehat kok gusu toh mungkin nek ke rumah sakit apa gratis? Sedekah ter dokter loh. Kok jenengan guyu? Oh tembunge bayar. Lah salahe jenengan teng mriku, Pak. Kudune padha-padha ngetokke dhuwit niate sing bener dong. Sedekah. Nggih? Mungkin sedekah wong ora ngelongi duwite kok. Jajan jenengan sakit umpamane nggih terus sedekah teng dokter 3 juta kan duwite utuh 3 juta sebab wene to sing diseterak mung jero ati ngono to niate sedekah Bu entuk ganjaran amin Allahumma oh dereng ngertos oh dilatih
ngawahi duit nang bojo sedekah mak aja bayar mosok bojo bayaran bojo apa bayaran sedekah matur nggih nyangoni anak sedekah ngoten Pak insyaallah murah sehat selamat Allahumma malah enten kadang sakit ngoten gak teng dokter Bu matur Pak Yai terus karo Pak Yai wis tak sedekah selamatan njaluk donga sehat-sehat akhirnya sehat tenan enten ngoten niku di masyarakat ya enten Bu sing kadang rada gak patek sae ngoten lha piye gelem iso takon nek pas lara tok patek tanggane titen kok suwi gak lara neh ya naudzubillah enggak dibaleni di mun rampung dereng niki diitung Mas diitung ditenggo ya Bu ya kula biasa Bu ngeten iki teng budi-budi anggere didhawuhi panitia sing penting oke kangge masjid kadang kangge gedung TPK kadang nggih pondok kadang nggih nyantuni cahyati mboten ana napa pengenane dereng taun kula teng Lampung Bu Sumatera niku itu piro kae 21 juta kok bro padahal pengunjungnya ketok akeh iki lho iki kula gak ketok akeh iki iku 10 no sejengan ya saoleh ya Bu enggak selawati pisan gas sepira nadane Mas ana kontak mlaku mriki golek infak monggo sami do mari kanthi ikhlase Allahumma masjid bendang oh wis dadi danggo salat rina wengi umat Islam daerah mriki kakung lan pu sik ta golek ukara ki angel lho Bu ngono kok iku ngono amal kanggo sangu jane yo do ngerti donga nggih nah muga-muga Gusti Allahumma amin mugi-mugi sedekah kita sedaya ketampi kali Allah. Terus amal ingkang dipun tampi kali Allah jemben dadi tabungan teng akhirat ya Allahumma. Tentunya muga tambah rezeki sing luwih barokah. Bapak Ibu kang hormati, tesih kula jelaske masalah sedekah. Dadi wau kula aturke kita sedaya pengin teng swarga ya Bu ya. Tak kabari Bapak Ibu, swarga iki tibake kosong gak ana apa-apa Ibu. Kok kita gak ngandel, terus kok kosong, lahan kosong jenengan pengen duwe omah teng swarga mboten kon bangun dhewe kali Allah iki kon bangun dhewe carane iki sedekah niku dadi sedekah jenengan teng swarga dadi bangunan anu kok meneng bareng iki paham boten iki mula yo kaya teng donya Bu yo omah niku apik eleke yo tergantung ragate bener to nek biayane kathah dadosi griya nggih sae ra ngono to nek ragate sithik dadi omah yo mboten sae nek gak bangun yo gak duwe omah nek ning donya jek lumayan Bu sampean gak terima iso nunut wong liya iso nyewa barang iso ngontrak nunut teng mriko gak enek nunut-nunutan gak enek sewa-sewonan nggih paham nggih kudu bangun dhewe sakti tampi dadi jenengan sedekah niki mulane sedekah sing terus mriki enten gerakan koin NU mboten Pak lha niku alhamdulillah jongane menika ide kula niki Bu kali kanca Sragen alhamdulillah mun nasional ya raketan sedina mbah 1000 orang tapi terus Bu dadi nek jenengan sedekah niku terus malaikat bangun omah teng swarga mriko. Mun nek jan leren yo tukange leren, materiale telas kok.
anu nggih paham ya. Ya lah yo contone kaya jan pamane duwe lahan kosong ning Jakarta kono pamane. Jenengan pengen gawe omah teng Jakarta. Kan sing bangun jenengan dhewe. Maksudnya sing ngragati niku lho. Wah aku pengen gawe omah ning Jakarta. Sing ngragati jenengan sing tuku material jenengan sing garap tukang gitu nggih. Tapi ragati nyen dhewe. Bareng bangunane dadi wah butuh listrik iki. Lagi pasang listrik lho, Bu. Sing ragat sapa? Awake dhewe. Bener lho, Bu. Bareng dipasang listrik kok banyune rong enek piye iki? Pasang pam leres. Sing ragati sapa? Awake dhewe. Sedaya ngoten. Pengen TV, pengen tempat tidur, pengen wis kabeh diragati dhewe lah bareng wis dadi jenengan tindak Jakarta garek alhamdulillah omahku wis dadi garek manggoni urip iki ngoten niku dadi awake dhewe nang wingi ibadah salat ngaji sedekah macam niki dalam rangka membangun swarga mriku sampe nek wis sedo sowan mriku alhamdulillah omahku wis dadi ya Allah ngoten pripun kok ketoke paham nggih iki ana sing batin Pak Yai lah sedekah 1000 nang kono dadi apa entuk paku loro aja ngono amal niku bibit Bro ganjaran niku woh buah pertanyaan bibit karo wohe akeh ndi akeh wohe gitu Bu panjenengan nandur jagung mung sak untu sitok gunah bareng tukul enek kebone enek jagunge enek klobote enek rambute barang ngono kae lho rada brintik ngono kae rambut apa kae rambut jagung ya iya bibit sitoke wae sakmono ketoke mung 1000 rupiah ketoke mung 5000 ngendikane Allah matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Jangan sering mireng niki Allah ngendika gambarane wong sing sedekah nginfakne rezeki ning dalane Allah kaya nandur gabah siji tukul pitung wuli nah kata to tiap sak wuli isi 100 ping 7 berarti 700 sedekah siji lho ijole 700 dadi yen pomo sedekah nyah untuk ijon nyah jadi sedekah sak nyoan itu ijol 700 nyoan jadi apa lagi Bu sedekah sak nyoan tikel 700 nyoan ini apa tapi paham lah nyah untuk ijol nyah 700 insyaallah pripun saged ditampi ya Bu masalahnya ngoten lho Bu hitung-hitungane awake dhewe karo hitung-hitungane Allah niku mboten sami sing rawuh niki rak sedaya nate sekolah nggih Bu nggih matematika mulai TK, SD, SMP, SMA, perguruan tinggi niku sami kok sami pripun nek duit 10.000 diwehne wong 5.000 ki jek pira 5.000 diwehne wong neh 5.000 jek pira telas rak ngono to kuwi mbok cah SD ya ngono cah SMP ya ngono wong cah SMA ya ngono mbok dosen ya padha cah TK ya padha nek duit 100.000 iku diwehne wong entek gitu nggih Allah kan mboten ngoten sedekah siji tikele 700 dadi nek sedekah 1000 dadi 700.000 kira anu tabrakan iki jadi sing bener sing dirak ngono iku urusane gak bener salah iman apa eman ngono tok urusane iki nek wong iman mesti ora eman sedekah lagune yo Mas wis jam 5 iki terek sedekah kali ngenteni ini kok ngenteni napa infake Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya golek nadane lagu baru Bu nena sampe ya ada
wong sing iman. Cep. Sedekah bukan di sapi, telas senake. Bu, pengunjung saya sing tepuk tangan wong 16. Dari kulino tepuk tangan Bu. Kulinane ngeplaki wong ngono. Aja sering tak aturke tepuk tangan ki enten maksude lho Bu. Wong tepuk tangan ki nandakno atine seneng nggih ta. Wane wong susah tepuk tangan. Mboten guyon iki tenanan. Tepuk tangan ki penyemangat Bu. Contoh nggih, wong mlayu keplok ana ora tambah cepet mlayu. Bener tak? Ibu, putrane pengen pinter apa pengen bodho? Lah ngono kuwi kulino dikeploki, aja mbok keplaki. Dipraktek nek putrane ngaji mboten? Sekolah mboten? Lah mulih ngaji dipapak tepuk tangan lho. Alhamdulillah ya Allah, sregepe anakku ngaji ya Allah, alhamdulillah. Muga-muga dadi cah saleh. Ngono tambah apik anakku senenen aku. Nggih. Ora paham ya wis. Enak ya Bu lagu ya Bu ya. Kuwi lagune Pak Haji Rumairah. Meradan yu jadi merayu merayu-rayu. Asline ngono. Wong saire tak ganti sedekah. Mulane ngapunten Bapak Ibu nggih informasi mawon mbok bilih mangke, mbok bilih lho nggih. Kok mungkin santai sukses nimbali kula gawe ceramah ngeten iki ya kudu lengkap sak grupe Bu. Mungkin lah kersane lagune gathuk. Saire kan tak aran dhewe. Wong pancen latihan dhewe, santrine dhewe angel iki. Nek latihan nganti ra mangan kok. Betul maksudnya mangane bar latih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki cek bakso takok iki penting Bu, soalé wong niku sing cetil ngoten ngetokne bondo ya abot tenan. Kira apa nggih? Mulane bahasa kok nek ora iman mesti eman, padahal rezeki titipane Gusti Allah duduke dhewe. Bener mboten? Penting nglaturke niki. Lah sing nglaturke wonten lagu ora wong lomo cedhak sing kuwasa lan cedhak karo manungsa, cedhak swarga adoh neraka. Kuwi hadis kok asline. Dawuh Nabi nika lho, as-sakhiyu qaribun minallah. Wong lomo ki cedhek kalih Allah. Allahumma wa qaribun minan nas lan cedhek karo manungsa. Wa qaribun minal jannah lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar lan tebih saking neraka. Amin Allahumma. Oh, asline hadis niku mung tak terjemahne nggo syair lagu ngoten. Lah suwaline wal bakhilu dene wong cethil apa cara mriki Bu? Pelit. Nah, sami nggih niku ba'idun minallah tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas tebih saking menungsa, wa ba'idun minal jannah lan tebih saking swarga, wa qaribun minan nar lan cedhek neraka. Naudzubillah min. Iki nek pituture wong Jawa niku busane tak aturke to. Pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Jenenge pira kok? Kok diapalke banter. Pager mangkok luwih tinimbang pager tembok. Wong Jawa engko nek gak jelasne mulih atake mangkoke dijejer nggo pager. Mboten, mangkok ngertos mangkok. Lah kuwi kias Bu, mangkok iki rak wadah panganan to. Pasti wong sing seneng weh-weh, loman, tetulung paribasane mung panganan sak mangkok paribasane. Niku tibake uripe luwih kuat, ngoten lho. Tinimbang duwe pager tembok ning wonge pelit. Paham nggih? Ora percaya bukten. Jadi nek wong lomo Bu, ora usah kuwatir. Aman, selamat. Omah mbok tinggal lunga seminggu 2 minggu aman.
sing jaga tanggamu rasah ngingu asu ra usah ya ra percaya engko ra enek maling arep mlebu nek tangga ndo muni-muni sapa tak wajar lho tak ajar lho padahal gak dipeseni lah sing di omah mung dipageri mangkok ngono tok paham omongan ngeten iki jajan nek wong pelit omah tinggal lunga seminggu malah sing krusui tanggane nek maling mlebu malah mas danane gak kono malah ngono kene aku titen ayo entekno malah ngene kok bagi hasil ya naudzubillah min tak dongakne pun rezekine kathah jenengan halal berkah ning yo sebagian disedekahne Allahumma dek wis sore cek kuat niki kali ngenteni infak ini request request apa nama request nama oh keramat anu nyanyi piyambak apa disawer itu sawernya tangan aku mau tekok lan jaluk lho alhamdulillah ikhlas Pak wabot ini kita ingin wabot ini pitung kita lho wabot lho semoga berkah keramat aduh hafal ya keramat siapa nambahi keramat ya 1 2 3 4 manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Matur nuhun. Kenapa ya? Alhamdulillah untungnya ya rada apal aku ya. Ojo njaluk lagu sing rada angel-angel, Pak. Lagune Rebana Wali Songo. Matur suwun Pak nggih. Muga-muga niki dadi jaya bagian mukas. Nek mukas ya. Jadi tuku mie ayam. Pripun niki diteruske, Bu? Pakai dereng ra mulai ngitung. Berarti akeh tenan masyaallah. Dereng apa iki dirodok engko-engko padune ceramah ben suwe aku ngerti to ya. Jam piro sih? Kok nek kewengen Bu. Nek kula pun salat kok Bu kula jamak takdim. Oh nggih, sampai jam 3:15 menit. Tambah meneh ya Bu ya. Pun saniki bab salat iki penting. Dadi kula nyuwun lan donga muga bar pengajian iki Masjid Nurul Huda tambah rejo jamaah. Allahumma lan masjid sanese. Zaman akhir niku anu Pak. Kula kelingan omongane kanca kula riyen. Sakniki teng Irian Dek. Kang Makruf, zaman akhir iki akeh wong bangun masjid kaya gawe peti mati. Apa Mas? Wong gawe peti mati iki delok angger petine dadi rak tukange mah mlebu.
Jadi saat ini kita terus lomba-lomba bangun masjid, bangun musola, cepet dadi, tapi agar wis dadi terus sepi jamaah ora patek. Naudzubillah min. Makne monggo ki ajaan Bapak Ibu, masjid musola direjak niki jamaah sapa nek gak awake dhewe. Ngoten nggih. Iki penting kula aturke. Wong kadang-kadang namine tiyang nggih memahami agama niku ya gak padha bu, ana sing imane wis kuat gitu nggih. Ana imane lagi sedengan cek tipis. Bener apa tak jelaske. Bu, Ibu. Asli nih jujur, salatnya aslinya abot enteng. Abot enteng. Enteng gayane. Angger rewang ngono ya ora luhur no. Mbok jujur kaya bapak abot enteng, Pak. Abot wong keset. Saya ojo nesu. Tibake jawabe loro-loro ne bener kabeh. Yo abot, yo enteng. Jelaske mboten iki? Yo abot, yo enteng. Abote teng pundi, entenge teng pundi? Mau tahu? Ibadah ki Bu, salat Bu. Abote niku, entenge niku mboten sami. Nek entenge teng raga, entenge teng raga. Raga ngertos raga? Raga niku awak niki lho. Entenge teng raga, abote teng rasa. Rasa ngertos rasa? Rasa njero ati mriko. Engko diapalke. Entenge teng raga, abote teng raga. Abote teng raga. Lho, kleru. Nerokne mboyo karo mikir lho, buka. Baleni entenge teng raga. Abote teng raga. Abote teng raga. Entenge teng raga. Wae contoh ben paham nggih. Salat rak ngeten lho, Bu. Allahu Akbar nggih. Ngangkat tangan iki raga apa rasa tangan iki? Abot apa enteng? Pirang kita tuh bote tangan. Enteng to? Wong ngeten tok ya rekoso macul asline. Gitu? Apa meneh Bapak Ibu nek jenengan ngertos Allah merintah salat niku sarana sing kangge nindakake salat wis disiapi Allah kabeh gratis. Dadi Gusti Allah merintah mboten kok salat terus jul mboten. Sing nggih nglakoni salat iki lho kabeh wis disiapi kalih Allah. Tak wae contoh, badhe salat rak wudu to? Wudu ngangge toya. Mriki enten toya? Sing maringi bayar piro nek wudu? Duwe pangeran kaya ngono eloke kok cek sambat ae. Jan iso bayangne Bu nek wudu dadak tuku banyu tak yo rekoso, gitu. Lho. Coba diangen-angen, salat kon ngadeg, bener ya? Sing ngadeg namine napa? Sikil. Sikil. Gadah sikil jenengan. Sing maringi sapa? Nyewa piro? Ya kok gak isin lho nek paham ngene gak salat isin tenan karo Gusti Allah. Njaluk swarga praketek. Nggih, Allah murahi kok ngono ya, Pak ya. Alhamdulillah. Raga enteng raga. Wong kon maca Fatihah ya wis diwe tutuk. Kon ngangkat tangan wis enak. Iki sing maringi ya Allah. Tur gak nggih salat tok, mbok masak, mbok napa-napa. Nggih napa mboten, Bu? Disyukuri alhamdulillah. Lah abote teng rasa. Karepe ra emoh to rasane. Wong krungu adzan, hayya 'alas shalah, ya Allah adzan neh. Ya Allah adzan neh. Kadang-kadang malah Allahu Akbar, ya Allah kecangkepe sapa bengak-bengak. Monggo budi seter rasane, ngertos nggih? Ayo supaya mangke rasa niki enteng, Bapak Ibu, salat niki kangge kula lan sedaya, uga kangge Allah. Allah niku nek merintah mboten kaya menungso. Nek kula merintah tiyang sing butuh kula, Bu. Contoh, le jikokne sandal, sing butuh sak kula to? Tukokne rokok, ngono sing butuh kula. Tapi nek Allah salat ngaji ya ngono kuwi Allah gak butuh niku. Ngertos nggih? Dadi ngibadah awake dhewe iki ya kanggo awake dhewe. Paham Bapak Ibu? Monggo mungkin salate ditingkatke jamaah disergepi. Amin Allahumma. Tek rasa sing enteng rasa abot. Malah enten sing
Ngeten niki salat aku jane yo salat ya ana yane awit cilik tapi yo piye urip wis ngene ae. Utangku tambah akeh. Aku salat duha bendina njaluk rezeki ndi ora enek blas. Tanggoku sing gak salat malah sugih ra umum. Jane Gusti Allah ki karepe piye jare. Enten tiyang ngoten enten gak ada nggih. Enten. Kok gak jenengan dhewe malah. Aja Bu niki sering tak aturke Bapak Ibu. Salat niku ibadah, perintahe Gusti Allah. Aja dihubung-hubungne karo rezeki. Aja digathuk-gathukne karo sugih melarat ku gak ana hubungane niku. Jelaske mboten niki? Ngibadah niku perintahe Allah sing kudu dilakoni. Bener mboten? Sing merintah salat lah Gusti Allah ta Bu. Sing merintah poso Allah ta nggih. Allah ki pangeran, awake dhewe kawula ya dilakoni wong perintahe pangeran. Ngoten lho. Lah sugih melarat rezeki niku dudu perintahe Allah. Niku jatah saking Gusti Allah. Pripun saged ditampi mboten niki? Ngoten lho. Ngibadah iku perintah, rezeki iku jatah. Ayo diapalke. Ibadah iku rezeki iku ngajine sing tokeh banget iki mau untuk pager mangkok barang mau ya ku ya ora lali teko omah ta e baleni ibadah iku rezeki iku jatah. Terus perintah ki apa jatah ki apa ora ngoten. Serius Bu, perintah niku sing nglakoni sing diperintah. Tak berani perintah niku sing nglakoni sing diperintah. Contoh kula merintah anak le aku tukokne rokok sing nandhangi anak kula to. Nggih Allah dawuh wong Magelang salat sing nglakoni salat awake dhewe Gusti Allah Bu. Awake dhewe kuwi jenenge nglakoni perintah. Tapi nek rezeki sugih melarat ngoten niku bondo niku dudu perintah niku jatah. Jatah niku suwalike. Jatah niku sing nandhangi sing ngurusi sing perintah. Awake dhewe kari napa? Lho ngerti bong iki kadho matuk eta. Jatah niku sing ngurusi sing perintah awake kari nampa. Mulane perintah iku padha. Jatah niku beda. Bener nggih? Perintah ki padha, Pak. Wong Islam salat ngono padha. Ora kok terus sing repot aja, mboten. Ngertos? Lah nek jatah beda-beda. Ada jatah dadi petani, jatah dadi pedagang, pejabat, macam-macam. Pripun? Saged tapi. Wae contoh pengajian sore iki. Niki enten panitiane mboten niki? Panitia sing digawe niki Bu. Kula jane sedaya mriki niki karepe dhewe mau diundang. Sing undang sinten? Panitia. Jan krasa mboten Bu? Diundang ki asline awake dhewe diperintah karo panitia dina iki kon teko kene, ngerti? Mung bahasane halus, undangan asline iki perintah. Ngerti ta? Sok dina Ahad tanggal 12 November rene ya pengajian ngono Bu ya. Mulane perintah sak padha, hadirilah pengajian dalam rangka tasyakuran Masjid Nurul Huda Tempuran Pandan Retno Serumbung pada hari Ahad tanggal 12 November 2023. Pembicara Mbah Ma'ruf Islamuddin dari Sragen. Nak padha ngono undangane nggih. Perintah ki padha. Mulane awake dhewe sakniki Bu, wis tekan kene ngeten iki panitia seneng soalnya sing diperintah gelem nglakoni, sing diundang teko kabeh. Bener mboten? Iki aku gak teko, panitia gak doyan mangan kok. Bener mboten? Iki jenenge awake dhewe mriki niki nglakoni perintah. Lah bareng dugi mriki Bu. Jenengan dilungguh ning ngendi, disuguh apa niku namine jatah ki sampean rasah melu ngatur ngoten. Wis ben urusane panitia awake dhewe garek napa garek nggih. Pinarak Bu. Nggih. Jenengan lenggah mriku Pak. Nggih. Pak Yai mriki nggih mawon. Rasah melu ngatur. Mula jatah ki beda.
wae wedange 6 tambah 7 degan nang juru senek. Tak beda to nggih? Iki sak panggung iki padha lho Bu kok omah. Padha kos Ragen padha tekone malah sik iki. Nggo Bu, jatahe beda kok. Iki aku gak njaluk lho. Rak sing ngatur panitia to. Rezeki ngoten niku. Paham ora petentengan ini iki? Mulane baleni ngibadah iku perintah, rezeki iku jatah. Perintah iku padha, rezeki iku beda. Niku lho Pak, menungso urip ning alam donya dititah padha, diperintah padha, tapi nek rezeki dijatah beda. Lah menungso ki wajibe usaha karo ndonga, oleh rezeki sepira ditom atine sing li, atine sing lek, aja meri karo tom, aja iri karo kon, kabeh sak dermana pandume sing mahaku. Mula gak usah nekone wong tempuran iki rungok. Ono garek aku lek golek ukara akale ra karuan. Manungsa urip nang alam donya wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang disejo gumantung kersane kang maha kuwasa. Manungsa urip dititah padha, urusan rezeki dicatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri mriksa padha-padha. Wes kleru aku. Kok wes. Nadane to masak ngono. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah Rasulullah atine ngongso rina wengi buru donya. Lali aku bae ngantek jomblo. Enak ya Bu ya. Ya musik marhaban. Ya nurul ain. Aine. Usaine. Intro
Sampun Pak, kita pergi. Alhamdulillah. Saire jelas mboten Bu. Oh kepenakan lagune. Jaba dong ngongso ndak gelis tuwa. Nggih Pak nggih. Wong yen trima umure dawa, Allahumma. Saya kok pitutur niku wong sing sabar rezekine jembar, Allahumma. Wong yen ngalah uripe bakal barokah, Allahumma. Leres mboten? Sapa sing jujur uripe makmur, Allahumma. Wong sulaya uripe sara, naudzubillah min. Wong sing sombong ngamale kobong, naudzubillah min. Kula ngotak-atik angel berang dina Bu. Sapa telaten tembe mburi bakal panen kaya wong sra. Kaya wong tempuran. Amin Allahumma. Bapak Ibu kula umumne riyen niki alhamdulillah yo sakmene akeh mulak yo suwene ra karo soalé duite duit ragil kabeh. Ikhlas ya Bu ya. En paket jenengan mau dihitung panitia bikatuk 12.702.700 rupiah. Alhamdulillah. Boleh ditelas juta mang menit. Kok dadi jariah ya Bu. Sik jam piro iki? Ndelok jame dhewe kok. Mriki enten penggemar Banawali Songo mboten iki? Ajeng kula cek enten sing wani nyanyi ning panggung. Sak lagu, tapi lagu Rebana Wali Songo. Nek iso disawereno. Sawere tak balekno. Enggak. Enggak apa-apa, nggih nyawer genti. Sinten Bapak Ibu, boleh putra, boleh putri ayo nyanyi lagu Rebana Wali Songo ampun ya. Enten bener. Ya teng Bantul niku malah mbah sepuh no. Ayo padha salat wae monggo enten mboten. Ya Allah gak enak. Betul enten? Ah ya gak sedane. Alah kukur-kukur cara aku angkat tangan. Sae. Enten mboten? Oh, ampun. Betul nanten, gak suka, gak payu aku. Oke Bapak Ibu, datose ajaan kula sudah malih, nggo mangke bibar pengajian ini ditingkatin ibadahe, ngaten nggih. Khususnya salate berjamaah. Dadi kesimpulannya mau mboten Bu. Jenengan kudu iso bedane antarane jatah kalih perintah. Ayo perintah Allah ini dilakoni sing ikhlas. Tak kata nggih? Salat yo sing ikhlas, poso sing ikhlas, ngaji sing ikhlas, sedekah sing ikhlas. Kuwi perintahe Gusti Allah. Kenapa kok kudu ikhlas? Mergo niku perintahe Gusti Allah. Kaya sedekah, maupun kula aturke sedekah niku Bu, asli rezeki iki sing maringi ra Allah to. Titipane Allah. Sing perintah sedekah sapa? Sing perintah sedekah sapa? Allah. Sing maringi ganjaran? Sing janjeni ajeng maringi swarga? Lah ya kan yo ngamale kudu krana Allah, ra ngoten nggih. Salat sing perintah sapa Bu? Allah. Sing maringi sikil sapa? Sing maringi tangan? Wudu sing maringi toya? Nah ya salate ya lillahi. Nah, mulane niat-niat niku sedaya Bapak Ibu enten lafal lillahi taala. Bener nggih? Bapak Ibu ngaji fikih to? Jajal tak cek bareng niate wudu 1 2 3 nawaitul wudu hadasit asghari. Oh, enek lillahi ta'ala gitu. Ini maksudnya wudu ya kan krana Allah, ikhlas lillahi ta'ala. Gak krana sapa-sapa, paham? Jajal niate salat isya umpamane. Adaan sareng usolli fardhon
rakaatin mustaqibilati lillahi ta'ala. Siapa gak ngerti, aku niki aslinya ngecek, sing gak muni berarti kan rung salah. Lillahi ta'ala ya Bu. Sholati lillahi ta'ala. Niate poso Bu Ramadan bareng nawaitu sauma syahri hadhihi sanati fardhu. Ono lillahi ta'ala lagi to. Niku maksude poso ya krana Allah. Dadi ayo perintah iki dilakoni sing ikhlas. Oh selamat Allahumma. Niate haji. Oh dereng. Ya Allah, nyuwun sing rawuh iki nggo tak iso haji, umrah, sanak turun ya Allahumma. Niate yo nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ngoten. Niate umrah ya nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ngoten Bapak Ibu. Dadi ibadah dilakoni sing ikhlas. Nah, rezeki iki yo ditampa sing ikhlas, disyukuri benar. Pripun saged nabi jenengan pamane Bu nyambut gawe dagang wale entuk bathi 5.000 yo alhamdulillah. Ngono lho Bu nggih. 10.000 yo alhamdulillah. 50.000 yo alhamdulillah. Ngoten. Ora penak ning ati, rasa tak rewangi. Alah malah apa? Padahal nang awak lara kabeh ora balik duwite lho ya Bu ya. Pripun saged ditampi? Disimpulke ibadah dilakoni sing ikhlas, jatah ditampa sing ikhlas. Lagune judule ikhlas. Ikhlas. Gak disapa ikhlas. Ikhlas ya Bu ya. Ya. Goleki nadane 1 2 3 4. Indahnya aduh baik apa ya Bu ya. Pun Bu ngeten sing kula aturke muga-muga enten manfaate. Kula sing ngomong muga-muga saged nglampahi dan tak dongane iso nindakne sedaya la haula wala quwata illa billah. Tak dongane umure dawa, imane kuat, diparingi sehat, ibadahnya tambah meningkat, ngamali sedaya keterima, dosane di ngapura, putra putri soleh solihah sedaya, rina wengi do ndongakno, muga-muga jingpen teng akhirat ditakdir sareng-sareng saged mlebet swarga. Amin Allahumma. Jam sekawan kira sudah umeh karo tengah jam Bu. Mosok jek kurang lho Pak. Wis mlebu swarga ya wis ngene tak teruske metu neh piye. Aku yo liya dina ngundang dhewe. Jenengan dereng salat. Nek kurang Bu, piye biasane tak gawakno kaset VCD ngoten niku Bu, tapi saya wis gak usum. Saiki anu buka YouTube mawon. Gadah HP ta? Channelnya pun kertas. Rebana Wali Songo Sragen maketik ora lagu-lagu kathah niku malah nyetel niku malah gak kesel. Nggih alawate ana saleh iku papat bangane mukmin anut ing syariat. Memang buka YouTube ae malah gak kesel to. Nggih. Utawi teng Songo channel nggih enten Songo channel, rebana enten, ceramah enten, Madin channel nggih. Madin niku singkatan Makruf Islamuddin di Madrasah Diniyah. Monggo enten. Nek pondoke channele Ponpes Wali Songo Sragen.
Monggo Bapak Ibu nyuwun donga pangestu Bu, nek enten sing pengen ngertos nggih. Niki sabar sekedap wis saderenge donga ya Bu. Aja kondur sih, sing mulai dhisik tak dongane slamet teko omah. Sing ngenteni donga muga slamet teko swarga. Aja mulai sik aku isin no. Nyuwun dongane iki tak kabari Pondok Wali Songo iki anu Bu, sisteme kathah. Kantun milih. Dadi enten pondok niku santri namung ngaji mawon enten. Enten sing kalih sekolah SMP SMA enten. Sekolah kalih ngapalne Quran enten. Sekolah pondok kalih bal-balan enten. Dadi kula enten pondok santri pemain sepak bola niku. Dadi nek esuk sekolah, sore bal-balan, kok dalu ngaji enten. Monggo kantun milih. Enten sing pondok sains, enten sing takhasus kitab kuning. Mangkaken mungkin nek kersakno saged hubungi Pondok Wali Songo nggih. Dongane muga-muga paringi manfaat berkah Allahumma. Tapi saat ini kasetis gak usum dadi kantun mesane YouTube. Kula sakniki beto penggawa jamu Mas. Kula kantun beto produk jamu Pak. Niki ngapunten sakderenge kula dongane nyuwun tas kitab nggih. Ya gentos kula nggih butuh dana. Nek kan mboten nyuwun kok jenengan mboten. Iki wis entuk 12 juta betul ta Bu ya. Lah kula butuh dana nggih perjuangan Pondok Wali Songo ning kula modele menjual produk ngoten. Wis kaset. Kula nek ceramah teng mriki ngoten sik beto kaset, VCD ngoten nggih kula umumne ajeng mantuk ngoten iki. Biasane sing kersa nggih mundhut kalih kondur sing mboten nggih mboten napa-napa ngoten. Lah iki kantun jamu. Pareng nggih sekedap nggih. Pun ate ngertos. Enten sing pun dereng. Ngapunten Pak, wong niki mboten enten teng toko, wong niki mboten pabrik, dadi hanya untuk kalangan sendiri. Padahal pun dangu Bu, kula beto jamu ngenten iki pun mulai tahun 2003. Tetes wis 20 tahun. Niku critane riyen kula ngaos teng Kudus, nggih siang ngenten iki teng lereng Muria mriku. Teng Dawe. Kula ngumumne kaset VCD itu ta Bu. Enten Kyai Putri Sepuh nyedaki kula, Pak Yai ngapunten ampun betok kaset tok kula mboten gadah tip mang betok jamu iki mungkin ning awak rak sehat ngibadahe ben kuat terus nggih Bu matur nuwun amin terus kula atur ke kiai kula diiji kene ku terus damel jamu niki jamu Jawa niki jare yai kula niku suara rakyat suara Tuhan alhamdulillah Pak niki namine jamu Jawa sarwa guna napa Pak napa Bu sarwa no, serba nah, tak aturke mboten rahasia sing didamel iku nggih ramuane saking kunir ngerti to kencur jahe suruh temu ireng ngoten niku mbok dimasak ngoten nah ajeng tiru nggih saged monggo mungkin nek mantuk haji napa mantuk umroh sing gadah turahan jam-jam nggih dicampur mriku terus didongani ngoten tok santri sing donga santri-santri yatim piatu. Kula ki derek dongane muga-muga sing nunjuk jamu sarwaguna paringi sehat Allahumma. Murah niku kok gratis aja. Lagek diomongne kok gratis. Aja ya ben padha-padha oleh manfaat to. Tak niati tetulung muga-muga sing nunjuk jamu sehat. Kula kok entuk dana. Ngono lho Bu, aja gratis. Murah niki gangsal botol regine gangsal dosa. Basa apa gangsal dosa? 50 iki basane apa Bu? Nggih 50 Bu ya. 50.000. Ning anu Bu, mundhut eceran nggih saged to. Dadi umpama ngersake sak botol nggih monggo 10.000, loro 20 ngoten. Mboten ana apa. Sak botol iku dikira jamu tok sak botol. Jelas iki kudu cetha lho Bu. Nek gak paham jenenge salah paham. Enten lho Bu masyarakat niku kan produknya kathah. Enten sing Pak Yai kula mboten doyan pahit. Iki pahit busane Bu jamu cair iki. Nah dibetakne sing mboten pahit kemasane kapsul. Ketika lagi semiki nggih. Niki anu Bu kapsul isine sak botol niki sekawan dosa kapsul. Aturan minum sehari 3 kali, sekali minum 2 kapsul berarti sak botol nggih seminggu niki. Monggo regine sami 50.000 mong kapsulnya gak iso tuku eceran ngapunten kok tak tuku kapsulnya 3 Mas mboten saged. Iki disegel nggih. Paham nggih? Rak mboten ganggu tadi kan? Terus sing putih niki lho beda-beda tutur niki kangge asam urat, pegelinu ngoten niku. Wong sakniki penyakit warna-warna Bu. Sing kuning niki kangge kencing manis, diabetes, monggo mengki sing putih sing dikersakno.
Niki gurah suara Pak, nek pengen swantene sae pencegahan amandel radang tenggorokan sesak nafas batuk-batuk niki monggo. Buke ana sing batin kok ya wasis ya bakul jamu. Lah orang bisa itu karena terbiasa. Kulino 20 tahun pelangsing guru nek pengen ceking kok. Astu termasuk sing niku kelebihan kolesterol. Kathah lho sing judung. Kene tak critakne testimoni entekne wektu. Kula nggih nate ngaos teng Wae Kanan niku Lampung. Lah kok terus minggu berikutnya telepon kon maketi pinten botol ngoten. Mergo cocok. Sare teng toko mboten enten ngapunten. Nggih, monggo. Enten melih wah angger tiba iki mesti gayeng teng pundi-pundi. Iki soalnya kapsul untuk keharmonisan rumah tangga. Aku yo lawo yo piye Bu Jawe Nabi kan khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Yo tak niati tulung muga-muga jenengan yo sehat, rumah tanggane tentrem dijamoni nggih Allahumma. Niki anu Pak sing merah niki kangge bapak. Iki namine kapsul pria perkasa. Jos. Niki karo santri dhewe kok. Niki cara Mbah Marijan rasa-rasa. Ya. Iki kangge ibu wanita idaman. Oh bapak muncul iki ibu niki ayem rumah tanggane. Allahumma. Jadi lucu rumah tangga pengen tentrem sing kok servis kendaraane tok iki piye. Bojo diservis Pak dijamoni iki kanggo donga lho. Mari agar krungu tentrem ngono sing mbok eling-eling wong duwe ta. Ora kudu ngono. Akeh wong duwite akeh rumah tanggane ya kacau. Ngene apa nggih? Tentreme rumah tangga iku apa to, Bu? Suami istri niku saling merindukan. Bojo ki ngangeni kan lho, pengene awor. Nek gak awor pengen awor ngono Bu ya. Gak petuk seminggu ya rasane kaya 7 dina ngono. Anu Bu. Mungkin domari. Tenggo sabar. Angger arep laris mesti ngene titen nang kaya ana. Mau wis entuk apa jenenge? Saweran. Oke, pardonga. Monggo Bu, mengke terus niku mboten guyon Bu. Lha nek jenengan bojo terus gak kangen karo bojo terus piye ora tau mulih ngono. Iki awor ya mesra bila kamu di sisiku hati rasa sadu panasnya ngetutnya itu Pak. Terus meteng neh ngono Bu. Tibake mboten niku tok Bu, kula nate ditelepon tiyang mboten kenal. Nggih Kyai Putri nangis-nangis ngoten. Kula setari nek susah to. Tibake saking senenge. Pak Yai alhamdulillah karo nangis. Kula pun dangu rumah tangga dereng gadah putra. Kula ngombe jamu wanita idaman kula sakniki hamil. Enten sing ngoten iki. Monggo engke mbok menawa nek enten nggih rumah tangga sing pun dangu dereng angsa dereng diparing keturunan. Tak dongakno muga-muga barokah jamu sarwa guna Allah maringi keturunan Allahumma. Ibu-ibu nggih enten Bu enten ta wong putri sing sok het mboten normal. Kula nate ditelepon yang Kediri Bu, mboten kenal. Riyen sih dereng usum WA ditelepon HP jadul niku lho. Nangis-nangis Pak Yai kula niku pun pinten-pinten taun mboten het. Padahal nggih mboten hamil, untenge sakit. Terus ngunjuk niki alhamdulillah hete normal. Malah swalike enten sing nangis-nangis goro-goro napa? Het niku gak mampet-mampet dadi yo piye leh ngarani. Akhirnya alhamdulillah ngunjuk niki sing tutupe ijo Bu, wanita idaman. Hete normal. Tapi ki sedaya Allah ku sing ngersakne kita nggih. La haula wala quwata illa billah. Muga mengke sing putih sing dikersakno. Tesih Pak produknya kathah kok. Sabar ku sing ngersakne kali kondur. Bardonga. Ben Pak, sing mboten apa lho, iki mboten meksa lho nggih. Niki madu, nek madu niki kangge anak-anak terutama kangge kesehatan dan kecerdasan otak Bu. Madu asma, madu cerdas pikir. Sing terakhir Bapak Ibu, kula ngeten iki wis bendina Bapak Ibu. Tapi yang masyarakat iki ono gawane jamu cair ngono jare gak kersa pahit, gawane kapsul ya ana sing Pak Yai kula mboten saged ngombe kapsul. Enten wonten niku. Entek gedang loro ngono ya kapsule mencotot metu neh. Iki enteng kita. Ya Allah,
Akhirnya damel ki sing paling gampang semprotan. Ngamit, ngapunten nggih. Ketinggal Bu. Nah, iki gampang iki sapa-sapa iso niki. Semprotan. Niki nek jan pamane jimpe napa gampang gringging. Kula nate tengengen lho Bu. Gulu tak ngene oleh sakit apa cara mriki? Tapi disemprot sehat kok. Monggo mengke sing putih sing dikersakne nggih, sing boten mboten apa. Mung siji niki dieling-eling tenan sing semprotan. Tidak boleh untuk mata. Ngono niku tok. Engko beleken mbok semprot ampun. Nggih, monggo. Bapak Ibu kang hormati, niki sedaya namung ikhtiare menungso sing ora iso apa-apa. Lah, ngendikane Kiai kula nek pengin mandi jamune ya sing nunjukkan donga piyambak. Dadi nek donga khusus, lho tak tuntut dongane Mas basmalah banter 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko. Wis apa? Mboten guyon niku donga kuno, Pak. Sapa-sapa apa? Jangan percaya mboten nek ucapan niku doa. Lah nggih aja sok muni elek kok nek mandi ra to nggih. Tombo teko diawali bismillah sehat. Ngeten Bapak Ibu, rak boten ganggu to nggih. Mungkin sing kersane kali kondur diladosi teng panggung mriki nggih. Sing boten nggih menapa teng mobil nggih enten parkir teng pundi? Teng mriki ngenten Bu, teng mobil biasanya kang sopir yang ladosi. Nek lali gak nggo dhuwit ya utang ya oleh cara agama sing penting kok dilunasi. Kan iso ta utang koncone sik apa utang untuk Pak Yai. Gak bahaya ta. Pun Bapak Ibu ngeten mawon muga-muga jasmani sehat, rohani sehat, ibadahnya tambah semangat, paringi selamat dunia akhirat Allahumma. Donga riyen nggih. Ya Mas istighfar yen ga nyuwun kapro kali Allah terus donga astagfirullah Rabbana baraya astagfirullah minal khotoya. Mungkin backing putri dibuka Mas. Rabbi zidni wafiqni amalan salihah. Amin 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 ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzuka min sakhatika wan nar. Allahumma 'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha وتقديرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع سيئات وترفعنا بها كعادة الدرجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذرياتنا وتزوجنا من أهل العلم ومن أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر لنا أمورنا وحسن مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu jamaah sedaya kang hormati lepat kula sak rombongan yen ngapunten nggih. Mangke cekap nggih nyuwun pamit donga dinonga mugi-mugi Allah tansah paring kawulisan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma. Unturipun atos-atos Bapak Ibu sing penting selamat sing kersake jamu niki saged
Kok diladosi teng panggung sabar nggih antri. Sing teng wingking teng mobil mriku nggih enten tukang supir diladosi. Sing boten napa-napa. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang iki lho. Wis. Mabon.